Habis ini ya Bu ya. Siap. Oke, siap. Asik. Yeah.
go mulih. Aja. Napa? Mangane angel kae. Lah wong tak go mulih terus tak anu nggih dolanan kucingku. Kucing kowe. Berarti mandan. Oh, ana sing WA, ora bali ngalor, enggak masalah dadi mboten suwe. Anu rentok lawang. Oh, rentok lawang iki. Malah mulih. Malah mulih. Heeh, mulih ngalor nek wong tuane. Mulih nyamah kowe enggak apa-apa, Mas. Alah.